Gelap kok kene. Gase akeh lho. Iki iya. Halo, guys. Sik. Kafe merah. Guys, lah bumbuku gosong kok tak. Sik ta. Iki iya. Iki udah kae pangga. Bojone Pak Son. Iki ngono. Ngarepanmu kae arek Bali. Iki arek Sidoarjo. Ya wong tuwek-tuwek. Kok ada syuting nemen-nemen wong tuwek. Kok syutingan bekerja di syuting. Iya, syutingan sik. Ini Mbak Ella lagi goreng tahu. Sana aku mayat kayak Halo, kamu. iki aku ngeseng bumbu, aku tas teko. Itunya. Hambune sedepe guys. Ini acara apa kok bunggal? Pendak pindone almarhum Pak Suprapto. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Lihat togok. Iki bose sing tuan rumahe lagi ning Eropa. Liburan. Kayak 5 tahun loh balik ning Eropa. Iki Ela malih Bukan daging. iki aku malih bedut. Sponsori oleh Samai. Wes kudu kuwi ndas lho. Ki kudu piro? 9 pangga. Ora apa kok tak sambung. Acarane goreng-goreng, guys. Rewang, syutingan neh. Bisa mah kok lagi sileh ya. Oleh. Apa nyapo? Nang sok ben ikan ngenteni wedhus gede. Wah. Ya, 2. Ben, 2. Wes, mana papat. Brokon apa? Sok ben Kak. Sok suwi mbok kapan dah karo ngenteni ngene suwek meneh. Lanange siji wedoke 3. Kancane 200 wis adus-desan. Kowe wis semblenger ngono, aku ora Ya 200 iki, Bes. Iki lipen ket membengi. lipen ket mambengi berarti ra raok ya. Ora raok iki mo. Iki yo ada sing penting wedake kelet karo lipene kelet. Go ngadus iki. Cuma nek adus Belum mandi nih. benget bisa nurung. Apa? Antul. Resep aku kadung golek. Ini aku tuku loro. Urung isih pancen. Bedae tak. Nyana aku ya, enggak jadi kemas bisa. Aku milih Tapi nek iki panggah iki urung diterima. Dari darah kayu. Kan ini kok nang sapi-sapian. Ini yo eman dari mina. aku nembak kurang-kurang minggu. Kurang-kurang 2 minggu. Urung diterima. Ini diparani jana karo Mbak Teh iki tadi tolong aku. Ki wis apa nih, Mbak? Pateni. Kadang Ini kurang iwak. Set burung. Pakai ini. Mak.
Lujeng. Ket mau. Ampun, harine iki cara bunteling ngono. Terus diketokne raine to. Ini dibuntek kayak gak apa-apa. Satu-satu. Ngene to. Buntelno Gosari, guys. Ayo guys. Sik iki mau kok kan. Apa toh? Lho wong ayu lagi makan. Guys, wong ayu. Rayu kok. Nek ganteng malah lucu. Muangan ngono sikile to. Tak terasa ya. Saking nikmatnya. Entek lah. Entek di syuting. Iki piye iki gak entek iki. Apa? Lubuk lah entek. Iki nang Gosari neh mari. Sehat tadi mangan enak isih. Tapi lek sepasaran bayi kok iso sudep ya? Enak. Nyapa ya? Awalnya mambu bayi. Iki yo entek. Lah ya. Itu rak bayi tak. Enak banget. Kan, sampai piringnya dekorasi loh. Makan bersama mbok lawo apa ya enak. Enak. Masa to kok gur karo sambel. Sawah banyak mangan. Kau tahu sawah. Loh, Pas zaman dulu mbok bendirang dulu aku bendirang sawah. ini sawah lah Tembang kemana? odang itu. Makanya itu tugas. Regane 17.000 sentek. Bisa apa? Ini oke. Kalau ning grosir lho. Oke ada wanti jadi 16 tapi ini kan gua kan Alah nek wati aku selesai. Wow, Anu, uangnya kayak uang stres kok. kayak nganu. Kayak nanti pegawe malah suwi. Sapa ta Wanti sapa ta? Ono gone mana-man. Itu Mari makan guys. Ini anyar iki enak iki. Sing tinggal teratur guys. Oh, ini bekas iki. Lah yang ini urus saya. Enak ya? Apa-apa. Enak. Enak. Ilawe grupo. Enyangi ora nek nganu Nogosari. Nogosari. Ngomong dadi didan. Piye to, Bang? Lah Nogosari. Mau mau mundur. Yo. Unduh itu kandal. Aku seneng ta sing anu Bang Turi. Susu lah gembel. Gak manis tak. Mendung. Apik warna lipstiknya. Sandra ini Bang Duri ini. Pas ha? Mari dik ragam tenan. Bang Duri? Enak desa gue. Kak. Bareng tukan aku ora belum tenan. Saudara Pak Nur yo Enggak cocok dah. Enggak cocok. Aku lek kembang turu enak lek tak asin. Tak sang dhewe. Enak. Weh, rong kok sakno dhewe. Ya nek teman-teman. Mah gak seneng aku. Jangan ngono kae lho ora. Orang ngejangan telung aku njaluk. Lah gak enak. Gak enak. Enak. Sama lu masak jam piro Mbak? Mbak Mbok piye to golek masak Video. Nggih. Kalau lebokne YouTube. Iki yo. Ya, Bes. Yang gorengnya iki. Oke. Ambilkan. Iki. Si centil. Nyapa karo njaluk aku iki? Yang goreng guys. Udang goreng. Sing ngono juga ini sampai Linda kan sing gawe sampai ini sampai kayak enak ya. Sampai ya di Malam. kayak apa tepung apa? Paner apa toh? Sulo enak gedang gorengnya. Oh, buat atunane. sing enak iki sing dike kae lho. Ning apa Linda sing kayak ngolen lho. Oh kae. Winter Linda ya. Linda telaten. Wah, enak. Gurane, Bes. Seneng aku bisa Linda yang Sampun, Doro. Kumen tekek. Tik, sana Tik. Hei, Madep. Bah. gedang gorengnya mateng. Saedik. Ketitik orang mari. Kadudane Mbak Ugi. Gedang goreng. Aku kok ngono ta menek-menek membiak gitu amis. Menek apa? Kok amis men ya? Apa nih? Gak ana uyah, Tik. Gula. Bang Sidik di sana. Gula. Bang Tik. Lah bang karo kuwi lho.
Rewangan. Nah, pokoknya rewang terus. Iki apa tiga apa toh? Banyu panas iki. Umup iki. Boleh titik kita. Oh. Arek ra enak. Dikai gula sak itik toh. Heeh, tapi ra enak gula pasir. Gula bang liki toh, nek tak iris nih. Orang tak tutul. Ya Mbak nih. Apik ya, kayak kipas. Enggak ya? Oh, ini anak ya. Apa dia sedang goreng apa? Hah? Apa dia sedang goreng apa? Lah wis gawe Nogosari engko nek jadi kesep oh, kan kok gawe Nogosari neh. Udah ngripik ke genuran paling. Wakeh lah berarti. Apa gedang raja ta iki? Gedang raja iki banyak gedang goreng. Mana? Kalau sepet maksudnya. Enak gedang raja. Niki gedang raja nggih. Napa? Oh. Sing anek sing mateng mau dis mateng. Kak jawane gak gedang keripik jawane. Ya, Mbak. Jaluk gedang itu. Oh. Iki lagi iki. Heeh, gedang raja ya, Lek. Oh nganu ta gita ta. Gita. Mboten ora oleh mangan gedang keripik, makane niku wau kok Nogosarine gedang raja. Didewekne pokoke sing nomor kalih niku nganu gedang keripik. Pangan. Tapi larang pangan. Semua digodhog. Sing ora kadal, kukus. Loh, ini golek nggen. Daya yo kan. Daya yo kan. Ya. Karena ada Rame guys. Rewang. Gedangnya wakeh ya. Gedangnya wakeh. Mana Nogosari ya? Nogosari kae kan. Mana tak delok iki wis mateng apa ora? Nggih. Iki ta? Sing iki ta? Langsung masuk. Piye? Yang ini itu kan. Bungan jajan mambu tangan. Ini kene begono Mbak. Anu sing goreng gedang pupune maulus. Iki koyae sing disuting iki gedange, aja pupune. Wis sikile. Katut lho Ki. Jenenge apa sikil mbok syuting. Waduh, pecah-pecah mendirane. Oh gak ta sikile. Ya apa mendirane sawah. Ini sawah lho. Anjane ini sawah ya milune sawah ngono kaya. Ya aku ki dan iki suwi ra ya ukur mulu. Iki lani depan tuntune tante. Yo panas ah. Gedang barang Erna ki seneng. Seneng barang. Enak-enak mangane. Lek mangan gek ngasih aku duwemen ya. Ketan guys, sampai 3 jadah. Jadah alias tetel. Oh, terus gentan iki ya? Iki ketan apa iki? Ketan.
Mbak. Boleh. Ketan ya. Malah tuku. Aku pengen nih golek ini ketan bundir putih. Pengenan. Ndak ketan kundir. Bundir. Ya mantap kalau ketan bundir. Yang pinggir kan enggak oleh. Di tengah enggak oleh. Malah yo lek jatuh ki. Nandur seprapat iki kelar ketan kabeh. Yo. Mbon dina sama riyen mboten meno. Cuman nek amar apa kok pinggile ndek ora. Angkat ku nggodhokne pitik mlo, Mak. Oh. Pak pitik ora mantap. Niki. Lampine niku setunggal kaos niku. Heeh ya. Enak. Tidak iki. Biyen lah. Alah duduk aku. Rom ta. Mulai jatah. Jojo. Tak jojo ya gentenan lah. Iya. Tak pindang kuwi lak jojo. Kowe nang ndi arep? Enggak. Nang ndi? Sanenge Hah? santai to. Kok Itu manis. Oh, kuwi. Engko tak jupuk dhewe. Jenenge ini. Iku lho, gemes. Aku dhewe nih, Mbak. Ah, muncul dhewe. Iku jangan apa dah? Tahu ada kacang. Pecel. Bawal. Lah ngono ki banyune piye, Mbak? Ini campur banyak kayak magikom lho. Oh, kayak misikom. Ini sing pinter adang ngono kuwi sing tukang adang nek ning Bali kae yang nganggo ngono kuwi. Iki. Niki, nggih. Sik. Apik. Ya iki bose lagi meracik soto, guys. Iki ta, yo alah mesakne iki. Kurang mangan. Bau ki aku gur dikai iki lho Iya, karo iya. wong. Piye ta? Gak oleh mangan kakek anu lah. Guys, siapa yang mau makan soto merapat? Apa? Kalah nih kok meja kono. Ki ingkungnya. Iki apa, Mbak? Iki apa ya? Oh. Ki ingkungnya. Ndang kalah, Mbak kalah. Tak mau ini. Monggo sedaya mawon. Ya aturi dahar. Monggo. Oh enak ya, ora teko nyapopo, molo-molo kon mangan. Ya kuwi jenenge mulya. Monggo, Mbak. Ndang. Engko tak kirene Mbak Ugi iki. Ya oke. Yang penting kuwi mau aku wis teko rene suwe. Wah, wis ngguyu kepingkel-pingkel. Ndang, Mbak. Bek menit lho. Ndang to? Ya. Ndang to? Ngomong-ngomong sik lho. Kon aku Nyapa to? Ka Mbak bapak Mbak Ugi to ka? Bapak Mbak Ugi ya? Nek, Bapak Mbak Ugi. Itu bendi. Waktunya makan. Yo, didelok Anda. Wong kene ngono ki lek mangan ndang-ndang dhisik. Ndang mangan. Kleru kaya iki golek sapa? Mboten apa-apa. Aku lali lek omong wis ra nek rime. Sing akeh ya lek mangan. Ben lemu. Lemu ae. Wah, aku sewebah wetengku. Ki waktunya makan siang. Menunya soto ayam. Tri Katri. Kurang iki ana to. Lah kae sik akeh iki. Nderek Katri. Kurang. Lah kae apa mbak hitung? Iki pemasake rempor.
Lah kae wong-wong mburi sik akeh Tri. Lah kae. Lah sing ning omah kuwi. Kira tak rek. Sendoke endi to? Lah iki lho. Ono sendok miwe jenek liate tok. Ora isik toh meneng lah. Segane teng Kremas. Lah iki toh yo matane. Oh dikekne kursi lah, dikekne kursi. Aku ora roh lho, lah ning ngisor.